Terutama saya sampaikan terima kasih kepada Bapak Jenderal Fikri CS. Perlu saya beritahukan kepada Pak Fikri bahwa sebenarnya jalannya malam ini tapi sakit batuk sama kadang tenggorokan, jadi ada mungkin harus bisa cerita, nggak bisa cerita gimana. Jadi oleh karena itu mohon maaf kepada Pak Fikri. Dan kelihatannya juga Jenderal kita lagi dengan dan bapak ibu sekalian mengagetkan, termasuk ibu-ibu barang dan sebagainya. Sesungguhnya malam ini tidak ada apa-apa, hanya biasa-biasa saja seperti banyak kemarin kita hanya belajar sebenarnya. Memang saya mau belajar tapi kebetulan sakit. Oleh karena itu minta maaf. Sekalipun demikian jangan mengurangi daripada niat kita untuk malam ini kita ya sekedar silaturahmi, dan terutama memang dengan cara-cara seperti ini saya satu sisi itu pengen sering ketemu dengan teman-teman, di sisi lainnya juga karena barangkali saya itu terlalu banyak utang, begini utang saya itu lupa. Saya bisa pakai ditagih itu udah ingat. Ini yang paling pokok. Jadi Bapak Jenderal Fikri saya dan sekalian lain-lainnya, malam ini wayang kulit akan mengambil cerita Kurawa Kunjoro. Nah, sedikit kita ceritakan apa sebenarnya makna berkaratnya daripada Kurawa Kunjoro. Seperti biasanya itu yang Kunjoro itu Amarta biasanya, tapi kali ini dibalik. Jadi kali ini dibalik. Ini sebenarnya tujuannya kita peringatkan kepada bapak-bapak termasuk penjabat juga, bahwa di alam pergaulan, apa itu pergaulan dalam pemerintahan, pergaulan dalam hidup dan kehidupan, itu sesungguhnya yang namanya manusia itu sama saja, tidak ada bedanya. Kondisi kecil yang begitu, yang gede yang begitu banyak. Sekarang ini, di situasi sekarang ini menunjukkan keserakahan daripada orang-orang itulah. Nah ini justru saya berlakon Kurawa Kunjoro, jadi yang serakah itu yang di Kunjoro mestinya. Itu sudah sekalian. Jadi apakah ini dikatakan menyangkut politik, yang monggo, enggak yang monggo. Memang saya ini sebagai orang yang sudah capek ngurusin negara itu, jadi apa ya, kalau negara itu berakabur itu rasanya itu dari lagu itu sudah sekali. Jadi monggo dinikmati termasuk segala sesuatunya, dan terutama kepada Pak Basuki kita serahkan sepenuhnya. Coba dibawa lakon ini sebaik mungkin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eko tembung siji adil wedo sepuluh purwo wiwitan kata tinta biwa kasung wibuwe kasungane kakoso pinabit samudra pinenggoan goro rara suara tingkang wonten negara Ngastina ya negara Gajahulya liman belayan Kuru Janggala winastan negari Ngastina oleh pambukaning para jejuluk Prabu Hasti Murti Kuru Janggala dadi papaning para tarah Kuru sing wong kang nandhang cacat caca netra Gajahulya sadurunge dadi kedatoning para titah tilas monogung liwang-liwung Gunawatu lemah gamping silokaran pun dan dadi papan pengalapan papaning para Tripangga dinunggung para Agung Sarjana lan para wasis sareng wis kalonggaran jangkat pramudita tepuk tumunggelan pengantian ucap managara panjang kunjung pasir bukir kemari Papua Cinawi Karto Toto Miwak Rajo panjang Jawa sapane kunjung dhuwur kali bawani sarti negara Padang jagat dhuwur kusik pasir bukir pasir samudra bukir gunung lungging nagara mengkuraken gunung gening eringaken karang tegal nengenaken pesabinan ngayunaken samudra maya Loh Cinawi lemah kang tinumpangan banyu nayani tulus kang tinandut tukul kang tinancep perdi dadi cikang sinebar tangkah tumangkan nemboko ijo royo-royo katitik polo kesimpat polo kependung polo ijo polo mungtanis nukut kuwekut kang lipetaken pangtuning bumi dasar wis manut pangantikaning para sarjananing ulah tetanen ageng maharipah lakune para mungkar kang layak sambat kula siang dalu tatan kendang anglur selur andaliti munggah gunung mudhun jurang papan rumpil tinambang desa ngatisa kemandan dirjo ramening raja nyatane akeh pawongan manca negari siji suku beda bangsa lan agama parandene ning kuwatur ora cengkak marang adeng ing karajan ing Ngastina Haripah para kawanan ratu ingkang gegriya ya sopapan panggonan Balewisma candraning bibit harpe tepung trite sampun suket sambung blantar tumpang latar jejer uyul-uyulan Karto Raharja tebih saking Paramuka Raharja para kawula ngungkul marang pakaryane Dewi Tata Menawa cecililan wadgan ngadan cap-cap cinacap sapa kang tinggal guyu rukun mahanane hayo toto titi lan tentrem yen to binunggung bebasan sedalu akan wonten penute turah warna kurang denyok parangan rupa basa sinten to jejuluke sang mangku bumi tetungguling Kurawa adik-adik raja mayuning bangsa Ngastina jejuluk Prabu Urupanti ya Duryudana anggendari Sunta Pamangsa Jayaraka ya Sang Desta Rastratmaja candrane wong agung Ngastina Sang Kurumantu ngaluhur gagah ronggah nanging katingal wagu jembureng nanging ora memedeni eling-eling punika ratu kang landhek bengkul kuthuk budine adeke Narendra Ngastina nyingkur marang agama ngedoi marang para ulama kang nemeni tumindak lelimo main madya minum madat wis dadi pakulinane ora mung temah tinulak marang para raja para mudha mudaning bangsa ing Ngastina parandene pinundipun kaya sinungga sungga kaya dewa
sak wenang-wenang kuwasan widono kang tanpa luput niksa kang tanpa nandhang dosa bandamu ya bandaku bandaku ya bandaku pinuju sak jogong yostinanipun wonten pendhapi ngrasuk busana luhur keprabone Kanarendra kang sarwa sesudya mencari tenang widuri kebyar-kebyar candrane pindha praja kang binabat malih lenggah kursi gading kang martenta lene menan babut permadani sinebaran sari-sari sacepat kasturi Gandawida amrik angambar wangi kungas ngantos angin iki jroning pasir Gandawi menggih kang Semarang keparing ayu Ronggo dalem karo Fatih Sengkun ya Trikantal Pati ya Sanggarya Suman tetungguling para pamung praja pambekane tumbak jujukan senengan lanci picaran papan ngadoni bibiting asulayan onar kang samya pakadangan ing wingking pujangga kraton sang penemban Durna ya Sang Resi Kumbayana Pandhita Sugih kurang laku Sugih Japa ora tau nglakoni maratapa Dara cara genthong mos wicarane penembang Durna ngraken Narendra Wangga Karna Kasusena ya Raden Suryatmaja ingkang minangka gul-gul wenten negari ing wingking sinambung para sangyaning para Kurawander lambar mangambak-ambak alun-alun kaya banjir manungsa tepuk temu gelang dereng sawetawis taun katungku geger pasir Banyoga yak-yak ngarsa tangketing sambil kaya gambak janintri kaya sapu bodho suwe Prawinata Mandura Prabu Baladewa Sudara Werda lenggah jajar wonten penanggilan katon melang-melang dadane caplang berwesi putih pakulitane tata lenggah samejagong sena sipating kamanungsa ora mantra-mantra titah dewa yayasan yang brahma lan sang yang sambu angejawantah slambabar katentremaning jagat nalika semanten sang Prabu Nyata Karja mangkana cipta organikan dari kababaring nesta
Sritinon ing pasinatan Pusana maneka sebab puspiteng udyana yang pandreng sawo rukma renggeng manik Narawata Aku banyo sumira kenyari tecolari lagi lati sirik tadi wimbo kekontong Kakiu penaruto saparan mangambar ungas ngebeki jroning pasipakan Ratune ratuku Tama Pati-pati linuwi Pranayaka nyasra harjo Pangkari becik Pandene tandati paling asing kolo bendu malah makin adodro
budaya nggih. Kalanting katejo kalenggo mudhun dados bongkong tiasih manahipun kakang kula ya nggih. Tetelo mungkin padha dados ratu adoh kadeging bangsa Kurawa Ngastina ora katempelan lara dumeh. Dumeh dadi ratu, dumeh duweni wewenang, dumeh kuwasa kemah kumawasa. Nggih. Awit adat ing sambung 3 perkara titiane siji. Wong yen wis munggah derajate tambah bandane tambah ngelmune saling seringat siji sogo. Jebul paduka mboten mugi-mugi tulus tekan batine Yayi Prabu Ngastina. Nggih, Koko Prabu. Kemarin pun kakek aturaken widodala lampah kula kalis ing sambe kala tansah pinaringaning tata lan kahajan. Nggih. Namung keparinging keloro ngaturaken puja lan pamuji ugi kunjuk dhateng Yayi Prabu Ngastina pinaringa kekuatan lan kawibawan yen paduka dados ratu adeg-adeging bangsa ing Ngastina. Kula tampi tangan keralih kula sandhi sabdanipun Koko Prabu mugi saged ndayani dhateng ingkang rayi kula Koko Prabu. Yayi Kurupati. Sepinten kaget keterimanipun kakang nalika nampi nawala saking Yayi Prabu Ngastina dadakan. Ora gantalan tuku dina iki Baladewa ngadeg wonten Ngastina. Yen pun kakang boten saguh ketok ora rukune padha dene ratu tetangga praja. Turut tesih pinanggih kadang padha dene mantu Mandaraka. Nadyan namung tembung seklimah pun kakang astakaken. Nggih. Kemarin pun kakang nyuwun pratelan wonten wigati menapa pun kakang tinimbalan marang wonten pendhapi. Mongko Kurawa Ngastina cacahe 100 durung kula cilik-cilik kok sing ngadhep sethithik men. Yayi yen sanes golongane wadi kemah Wilada ing mangenipun dados wadanan swawenggal kepareng kababan. Wigatos sing papaten dinten puniki Yayi Prabu Ngastina. Kemarin pun kakang anglungaken jangga ingkang kamo. Yayi Prabu Kurwati. Koko Prabu Mantuyo nggih. Wale-wale menapa pramila paduka Prabu rawuh. Kawula nggih. Lantaran ayam sak suwet langkang sepet nengenaken rawuh wonten pendhapi Ngastina. Dados bongkong tiasih manah ri paduka Koko Prabu. Dan mriki Koko Prabu Mantuyo rawuh paduka ingkang rayi kula Ngastina. Kepareng badhe nyuwun kali damar. Kula badhe nyuwun kali damar saking Koko Prabu raos peteng manah kula. Padhang sorotring srengenge nanging peteng jiwanipun Duryudana. Pramila kepareng kula nyuwun tuntunan. Kula nyuwun pamrayugi saking Koko Prabu Baladewa. Lho, Yayi. Menapa to sabanipun teka lajeng menggalih mekaten. Menapa Ngastina wonten pandhita nyebar ngelmu nanging kemadatos racun pisaning bangsa. Menapa wonten Diroda medal saking Mentilan, Narapidana medal saking Rangkengan. Yayi, suami kala kepareng kababan. Wale-wale menapa pramila ri paduka matur mekaten Koko Prabu. Dan niki dinten menika lat-lat dan Ngastina sabujuning arga go muka. Iki sabujuning gunung go muka. Wonten manungsa kumawane kuwa lancang. Anembari panguwasa negari Ngastina Koko Prabu Baladewa. Yasa pesanggrahan madheg dados nalendra nembari soroting Raja Ngastina. Menapa lampah jagat wonten Surya kembar. Duh Koko Prabu ing mangka pucuking gunung Gomuka menika tesih lat-latan Ngastina. Teka wonten manungsa lan araton madheg dados nalendra. Gelar para kawula lan para pati ndheku ngiyup ngayup dhateng pepadanipun Koko Prabu. Kula nyuwun tetimbangan Koko Prabu kados pundi Koko Prabu Baladewa. Hajrah ingkang puspita harum asiling samirana
Yai Prabu Gustina yen to para nyata wonten manungsa aglan yasa raton madhep dadi Narendra wonten ladan bumi Gustina wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi dijenengbing anake diledhek bojone dikrijak papane panguwasa praja ing badhe tumapak Yai Prabu lajeng sinten naminipun lan wonten pundi hatinipun manungsa membari panguwasa kaliyan Yai Prabu Kurwati pun kakang mundhut pratelan Yai Prabu lan Yai Prabu ngendika mekaten mawi dasar kasunyatan menapa namung palapuranipun salah setunggalipun kawula ingkang kula watosaken yen kabar kabur katut laku ning angin kabar ngaya-wara lajeng dipun gego dhateng Yai Prabu kesusu para prajurit Ngastina tumampak ngangket nyepeng manungsa kang raton jebul menika kabar ngaya-wara mangke malah badhe asor jiwanipun Yai Prabu Ngastina pun kakung mulu dasar pelapuranipun saking sinten Yai Prabu nggih Koko Prabu miturut pratelan aturipun Bapa Panembahan Sukunima mirah paman katih senggune kematian kuasa jenengan Bapa Panembahan lan patih senggune selawi kula matur kesanipun Bapa Prabu supados gamblang tur cetha trawaca dinten puniki Mas napa menawa berkandel buntur iso kepanggih pun Bapak Pring Sukunima matur terus pundi Panembahan iya asmanipun raja badhe kula sagung kula mboten nderek ngaten awit dasaripun kula sampun sepuh nanti masuk angin cekroh-cekroh kula watuk ning upama nganti kula ora matur awit sing ngundang niku kula sing uleme kula mangke ndak dianggep dono ora tanggung jawab ngoten nggih ya terus kawuningan nggih Angger Prabu Baladewa nggih desa niku lurahe siji negara niku ratune siji jagat niku srengenge ya sijine wonten loro niku mboten bener nggih leres mongko mriku dal wonten manungsa aglan yasa pakuwon yasa pesanggrahan wonten pucuk gunung Goh Muka lan Ladan Ngastina caketipun Singajaya matik dados ratu nggih matik dados ratu lha niku napa patut siji dasar ora njaluk idi pangestu lilah kaliyan Angger Prabu sing nyekel panguwasa negara Ngastina niku menungsa luput menungsa murka menungsa murang tata dadi andeng-andenging negara ing angka kaping kalih dasaripun bareng panjenengane madhep dados ratu wonten gunung Gomuka ngerup kula Ngastina sing dak wingi-wingi gabung kaliyan rombongan kula saniki akeh sing do gabung kaliyan rombongan mrika ngoten mrika gabung mriki gabung nek do mriki sepi gabung mrika ngoten lah mboten trima kula mboten trima lah kok mesti iki yo menggo pripun ngoten nek do ngono trima diyuk kumpul mriki kabeh lembah iki nganti kebingungan ngoten nek do kami gabung do bubar pun lah menika nggih cetha banget niku menungsa murang tata dadi andeng-andeng raja cuplak andeng-andeng mboten aku kudu dicekel dinganungi dikunjara dicekel aku dipateni dikunjara kedadipun kunjara kula nyuwun kabeh para sing ndereke dicekel dipidana pati nggih lajeng wonten gunung Goh Muka yasa negari naminipun negari Kambangan nggih mongko Kambangan nek bebek to negara kok negara bebek jajan niku nek dudu wong mintani mongso nek kula gawe negara kok negara Kambangan nggih lajeng ratunipun sinten miturut aturipun Adipati Sengkuni sing dadi pamong wonten negari Ngastina jenenge Prabu sinten Di kula lali catetane Di naminipun Prabu Dewa Mambang nah nggih niku Dewa Mambang nggih pun padha mawon Dewa Mambang alias Prabu Asmarasanta nah jajal ngoten jeneng kok loro-loro siji Asmarasanta sing siji Dewa Kemambang jajal pun tekan niku wong lalane wong niku sing dadi racun geni mletek saka nang ngomong durung duwis sidem dicecak diguang nggih dirampungi nek nganti mletek kemangin kok ngobar jagat Ngastina ger
mempel. Sing gawe usuk nggih niku provokatore nggih niku. Niku cetha provokatore. Mula ngendi-endi akeh bom meledos. Niki akal-akale niki Ratu sing Kemambang niku ten Gunung Gok. Pundi? Gok. Monggo nang nggih niku kata niku mau. Perang nyuwun bantenipun anggen mandura niku kudu dicekel dipidana pati, dikunjara sak pengikute kabeh. Dicekel, dikunjara. Paman Durna kula menika urusan sanes urusan Mandura ning urusan Ngastina nggih nek nganti bala dewa tumut-tumut jenenge milu urusan Pancapraja nggih mongko Ratu Ngastina angger Duryudana kudune sing nyekel nggih Kurawa nek wonten tak pasarno Kurawa kecekel saking Kurawa ora saking Kurawa monggo gemantung Bapak Penembalan Paman Patil lan Nyai Prabu menawi daraturipun pun kakang aja kesusu mengko mundak kleru dinalar atine sing sabar apa dasare menungso kok wani dadi ratu apa dasare menungso kok wani yasa negara jenenge negara Kambangan jenenge Prabu Dewa Mambang nek dasare becik dasare apik kudu diayomi nek dasare luput niku menange dielekake didandani ora sadenya menungso wani madeg dadi ratu awit ratu rat niku jagat tu niku tuntunane wong sak negara mukti wong sak raja tembung seklimaing ratu cilakane wong sak negara awit tembunge ratu wong nyekel panguwasa mila yen tumarpun kakang aja kesusu dicekel lan dikunjara ning dilarang bener lupute sing dadi ratu sapa bener apa luput yang berkata saya kok orang ketat dipularang rumiyin dipularang rumiyin terus pundi Paman Durna mboten negara kuasa kok ora sah larang-larang pokoke Prabu Dewa Mambang cekel kunjara sak pengikute kabeh pun ngoten mawon lebono gedhong pakunjar ditahan pun ngoten mawon beres ajeng napa niku nek luput nggih lah nek niku dasare bener ratu kuasa kok abang dadi kuning dadi ijo niku kang kuasa ratu isa mawon saged ratu kuasa waneh temen kuasa kok ratu Yayi kula wonten dawuh nadyan ratu kuasa nanging ora kena banci di banci ladan nek dadi ratu banci di banci ladan wah nek sing kuning kaya rombong aku nek sing abang mungsuhku nek sing ijo kaya kancang nek sing ireng dudu sakniki sampun kajen dadi ratu sesuk nek mandheg boleh dadi ratu lereng boleh dadi ratu lengser saking prabon aji klean dadak kudune ora kena banci di banci ladan suwe endi urip wonten donya kala wonten jaman kelanggengan sak mongso-mongso lereng saking prabon kelakon Nyai Prabu aja klean dadak Yayi luwih-luwih nganti dadi marata pathok lor pathok kidul anak putu padha ngedoi wong-wong padha nyingkiri ora ana sing padha ngiring donga Yayi kula aturi Nyai Prabu yen kula laras pangandikanipun kok ora gumantung kedadi kula laras bener lan putih paman sepunya aja grusak-grusuk ndak kleru yen mekaten kula cocok nggih lan alih upami lajeng dipun dhawuhi Pengratu Dewa Mambang mongko panguwasane tikel-tikel yo Kurawa sing kira-kira wani niku sinten sing wani kali ratu ten Gunung Gok muga niku sinten Kurawa niku nggih nek sore petita-petiti umume segentrong-gentrong ning anggaripun darpestan nggih mun maktun turu nggih kula kinten Kurawa reneng sing wani prayiti pasaken kaliyan Kakang Durna sinten Bapak Durna sing iso nyekel Dewa Mambang kula pasrah Bapak Durna kecil wong kok wedi karo wong nek panjen Kurawa aja mboten wani mangke Durna sing tenandang tak santet saking mriki tak damu epek-epekku mesti mati suwe-suwe asem ning Dewa Mambang kok kemati gemagus kula sing tanggung jawab ya ana lara ana tamba ana wengi ana pati ana lanang ana wedok ana ganep ana gandel kok dadak wedi wong karo wong disingkuni sing tanggung jawab kula Pendhita Durna yen mekaten nyemanggaken yen tumarpun kakang prayogi dipun tangani nek gelare nggone dadi ratu apik aja diganggu nek gelare nggone dadi ratu nyingkur marang panguwasa ngendhik kawibawan Ngastina prayogi dipun liyaken nganti genep kaping 3 rambahan
yen tumrap pun kakang yen kebacut Yai Prabu nggunakno panguwasa tunggal pun kakang nyemanggaken kembang weru mboten ngalu-ngalu kula mboten tunggu-tunggu. Ya pundi Bapak Tuna? Apa gunane dianggen ngawangga nerpatikano pusakane pirang-pirang? Manah manuk mabur borong mripate manah rambut sigar dadi pitu anggen ngawangga dipasrahi dinten puniki. Kakang Prabu Ngawangga. Wonten dawuh Yai Prabu Drenjana. Kula nyuwun sapyanto panjenengan nganti para kula bidal wonten Gunung Gongko negari Kambangan nglermaken Sang Prabu Dewa Mambang kedah karangket dipun punjara sapanjenenganipun. Yai Prabu, yen sampun wonten tatitih dawuh pun kakang namung matur sendika kula jejering Senopati. Awit jejering prajurit namung menang apa kalah, mati apa dipateni, niksa apa disiksa. Lan malih kula sampun manggul sumpah sabta marga lan Tribrata Yai Prabu. Kakang Prabu Ngawangga Trisaya. Nadyan pejah pun kakang saged minangka rabuk bebanten wonten negari Astina. Paman Sembuni, kula wonten dawuh nggih Bupana Kang Padha Repa. Mara mangsa bodho dinten puniki nderekaken Kakang Kepati Ngawangga. Sampun kepareng nampi dawuh paduka ingkang paman kula mandhal masilan kawula ana nggih. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Monggo manjuraken Gunggur Bojana Daeca kula dherekaken lan Yai Ratu Balawati. Daeca gamen pinanggi wingking pun kakang nyuwun pamit kepareng badhe tumut ngawat-awati Yai Prabu Ngawangga mangke babaring lampan kados menapa. Yen nitik pentile Allah kembang uwohe mengke dados menapa. Koko Prabu, koko penemban. Nggih. Pun bapa nyuwun pamit badhe ngawat-awati para Kurawa nggih kula nyuwun pangastu rakyatan patok kula wis tekane nggih nggih. Paman pembantu. Oh. Prampung pangandikane Sang Gaminata angel gawe sabda Brahmana Raja Lenggahé. Sabda tembung pangucapan dita temen Ratu ngendika rata wong sak praja. Kepareng kul derang catur jelek turun saking kursi gading tindake katingal geglewongan.